Savoy. Putro. Manam sabeng sasana pusana samel papa mandring papa bagelar aku candra ning tring para gandang putra. Ekang kita tronggokan sami para sumpus sama kapal jilidat kang kating awa bagus romantik dastra bil terkinas Cinondro saking matra cemelot Iyak Cinondro katya dan Saboy Putro Ketimbang Ketimbang Mijil saking sasono Magda Sanjani Sambil mampak Mokering papan Magda Lagu Candra Ning tiring Korongan Dan Putro Kantinga Bagus Rembar Jentas Rambil Terkinas Sumbar Jojo Para Terdas Bapak Walu di pati si saling gerindu Tapi ini korkatan Anu dia terang gokan Sani merasuk usaha keberat Zitan cemulur candra Iyan cinondro Katian dari Samboyo Putra Jumur duling saking sasana madrasam Jalitan sampai rumah pak Menteri papan bako dan aku Candra ning tiring poro kacau Putra Yap yang cinon terkat Ya selok blok ini selok kang aran matu Blok ini kang harus berkat ketinggal meramang Candra ning cemelot Iyan cinondro katiyon daru Iya Iya Ae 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 Yoi Yae Yoi Ae Oe Yoi Oi Itu Ketimbang misil saking kawasan kelurahan Ketami Kecamatan Pesantren Enggak Gabawek dan Kota Kediri Mereka Candra ning tiring para kadang putra kang titip tronggo kang semi merasuk di sono kang prajurit. Cepet
lorok yang cimondro katio lintang bimbo sakti lah tak kira ki mung wayahe metune celeng kok. Lah pikirku dunggahne gamelane sobyo kok ebeke sing metu awakmu. Hah. Tenang Mas. Iya Mas. Aku dhewe ya bingung kok. Lah wong metu cek 5 kok wis dunggahne sobyo tak kira nek celeng metune celeng. Tak kira ki mengene ya salah sak jelut. Oh, ngono. Langsung mak kretek ngene. Piye Mas? Iya Mas. Menghibur masyarakat Gambir. Gambiran. Iya, gambir ki oke he. Ditambah terah yo ngono. Tambah didik. Oh iya iya iya. Heeh, diatur ki Mas Menjek. Kadung Rejo. Tanjung Anom. Nganjuk. Iya, nganjuk. Tanjung Anom. Ndik nganjuk nek gak nganjuk gak enak Tanjung Anom kok. Eh, sayo, saiki diatur ki sik Mas Menjek. Heeh, sing full senyum ki lho. Terima kasih. Ya gak penak didekne. Ya bakal ngadeg ngono kok ya. Ngene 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 ngene. Abre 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 ke pange ngadeg sama nek ngomong karo munyer. Nah, nek sampean gak munyer sing kiwa gak ketok. Lah ngono cocok malahan. Heeh ngono. Tak jungkelne sik. Iya jungkelne. Niku antet. Wasah rewel. Sing tenang Mas. Iya. Sik to ki mengko. Sajake wis rada isuk kok ya wis metu. Apa kira-kira kepi sedina ping 3? Tugas. Piye? Tugas Mas. Tugas negara, iya, heeh. Matah yo gak popo. Sik. Piye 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 piye. Wis nate aturke sik kono piye Jazali? Piye, gamelane jaluk meneng, ya wis tak meneng. Masa kurang sidem? Gak ya Mas. Piye? Terus aja full senyum yo. Oh iya iya ngono. Gak usah ngomong senyum tok tapi dhewe lho. Gak usah ngomong. Ya wis ngomong sik. Terima kasih Mas sudah hadir siang hari ini di Kedung Rejo Gambiran. Gambiran. Ya, bolak balik gak apa-apa, engko lah yo numpak. Gambiran Kedung Rejo. Lah ngono nek tahu dibalik pagah tahu. Dan nek bakso. Numplek Mas. Sing penting sampean bahagia. Mugi-mugi jenengan yang hadir teng mriki diparingi rezeki yang lancar. Amin. Sukses selalu. Amin. Kaya ngono to Mas. Ya amin amin. Heeh. Ora ngono donga iki yo sing apik. Oh iya. Oh iya. Piye ta, Bok? Ih. Mangga ngono. Heeh. Saiki kawasan Gambiran Gedung Rejo Tanjung Anom mesti aturke muga-muga rezeki pun lancar, diparingi kesehatan, diparingi barokah. Amin. Allahumma amin amin. Heeh. Saiki bareng-bareng dulur-dulur Raga Sabaya Putra Mas Benjek. Nggih. Heeh, diaturke paring panglipur wonten ing siang menika. Saya Pak Punya tak lobah ya. Jarane mane jalobah. Oh, jarane jalobah. Ayo disolane sik, saiki disolane sik. Ya. Lara betah aku Mas. Dripek gedang ripek telo saiki gedang padha rata ya perlu saya Mas Menjing disolake ke kepange. Heeh, saiki dina iki gak nyakat berarti. Ayo. Roko. Sapa yo? Putra. Menjing Kim Wah. Maratos. Thank you.
saking mambru. Cepat, yang cinok terkati yang dari. Saking bantaraning negeri engkang palakasma kaprabusananira lera sarya wedalira saking sajawani tiyasa madangi jagat kemungok-mungok anem sabujak-bujuk ing mukro marababatang sumirangat kena seratin surya mega kelawan gunung gunung niki para kata seno budaya kagung dalem tindak sedaya menapa menakang barken jeneng para katang putra gambarken godhege pangcacepan menthi nomsa kembarang gambarken prajurit saking pantarangin kabekal dening Prabu Jaleng Serbisa kembar
atas sedikit perahipun kita semua kau ngaturakan sugeng minarok sugeng merasa yang atas paripurna dipun pak kediaran ing masono moro tanto moro kosambio putra lomang sono makito ing Paris jogeto tak kamlinger siap siade.
Jangan aku kangen,
kangen karo siramu tak los-los potongmu neng tempatku apa kau ora krasa tak paten saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku apa kau ora krasa tak paten saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku masuk di sana kepala cerita ikan sami gambar para cerit saking pantangin para tiban para pukul masih mandur kakak tinggal bagus rupan cerdas terampil terginas cinondra saking mandur cemelorot yang cinondra gati ratin mas bagus permati kami kembarakan prajurit saking pantarangin katerik dining prajurit 144 cacai berkang sama dita teronggung kapikal dining prabu celek sugi ikan sami melepet wantening poncak jeruning wono kangaran wono lir boyo wono alas lir gedi boyo kangaran pakai bolas kang jimudul aki boboyo pakai kang gedi guru guru kang gedi tapi kalau sama nani kewan alaskan sarto galak wabiyo polo prabu celeng sergi Jayanti jayakan nanti berus berasta diring pangas tadi ayu rah ayu kalis saking sampiko rogo sampoyo putro
Prabon Abu Cereng Segi. Ayo Lantalah
ibune yang jereng sedih. Ekel cekar saking papan penunggu ya yang jereng. Roko Saboyo Putra. Untuk korawu ibune yang jereng. Engkel cekar saking papan tenung moyo yang jereng segi. Roko Samboyo Putra. Yang jaring sergit penguasa gunung kerumbul kalau siap kabe sangat tinggal cekar saking papan gunung buya yang jaring sergit tipe tegar rawe pada yang jaring sergit yang jaring sergit Roko Saboyo Thank you.
Thank you.
puji syukur pring yang aku kanya sampun paring berkah pring warga-warga samaya putra kemaripa kelawan raharjo kuncarane raga samboyo putra nanging aja
namung sak iya-iya Raga Sambaya Putra, Raga Sambaya Putra kali soeng sambi kalo Cimel, cimel, lala, cimel, lali
kandani alasan maka laki sapa wangi sing ra gelo kadung tante kowe ora teko jan-jan iku winom andi kelakatmu sajak nyupi yani antiku sujana kome kencak karo wanita liyo Basani kelangalitmu neng biji seliramu apa pancen wes lali lali prasetyane nalika semono ora kawi cuwo ora kawi kuciwo pepindone kaya kembang aruntaru
ini tresnaku marang sliramu apa ta salahku apa ta dosaku jebul mentala kowe ninggal aku Thank you.
Takut nih
nanging nasibe manungsa kuwi pancen beda-beda. Aku wis ngupaya saya kerja ra nerasa durana moke mulya jawane namoke tresna. Apa isih ana wong sing murung nampa aku sira sepira sira suke bodho duwe ku mung setya lan mati rekoso kanggo bahagiano wong sing tak tresno. Umpama seana wong sing purun apa aku panane bakal tak perjuangke sakuat tenaga sakuat roko senadyan ora gelo senadyan uripku rekoso tak kadeli donga manut dawuh sing kuwasa. Apa isih ana wong sing purun napa aku sing rasa pira sing rasuke bondo duwe kumong setya lan wani rekoso kanggo bagyano wong sing tak tresno. Umpama seana wong sing purun napa thank you.